Monggo ingkang badhe nembang sinten? Aku wis ngati-ati bakalan jaga weling mulan janji neng kepriye aku mung satrema dadi wong wadon sing duwe donya aku dipaksa ngladeni majikan. Peh iki ngladeni majikan nuruti hawa ngumbar nafsune setan. Aku sing salah, aku sing kebak dosa. Piye iki aja disia-sia. Aku wis kliru njaluk pangapura. Kabeh iki ora tak sengaja. Sak mestine yen to Kang Mas Gelo nyawang aku ora kena dipercaya dadi wong wadon sing ora tahan godha sepisan maneh mung njaluk pangapura. Monggo Mas Gianto, anake sapa kantor panjenengan? Monggo. Ugi kang sampun pikantuk sampur sampun dipun tenggo kalian ibu-ibu Waranggono. Monggo. Nuwun sewu kula wakilipun Pak Paimun. Ing luar negeri kudu sing ati-ati. Anak bojo ning omah ngenteni. Nggonku nunggu ngenteni balimu. Tak rewangi buruh mikul kayu. Kowe bali malah nglarakne ati. Ora nggawa duwe malah nggawa bayi. Anake sapa kowe, anake sapa? Aku isin yen disawang tangga. Emoh nyawang aku wis emoh nampa. Njur kelingan janjimu semono. Omah gedhek kowe wis arep rubuh. Piye aku rane sing eluh. Nyawang anak saya gedhe ragate. Kowe mulih lunga bayi oleh. Monggo ingkang katempen rawuh ngaturan sugeng rawuh. Kowe lunga pawelingku aja ngeti sembrono. Ing luar negeri kudu sing ati-ati. Anak bojo Omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi purun nitik watu kowe bali malah nglarakne ati ora nggawa duit malah nggawa bayi. Anake sapa kowe, anake sapa? Aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa njur kelingan janjimu semono. Omah gedhek kowe wis arep rubuh piye aku rane sing elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh. Anake sapa kowe, anake sapa? Aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa njur kelingan janjimu semono. Omah gedhek kowe wis arep rubuh piye aku rane sing elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh. Ah, ya iki lho. Lagu sing penak dhewe iki ya iki lho, Pak. Ora pareng lho Pak Gianto iki tapi. So. So e o e. Oh oh. Oh e. Oh e. Ha e. Ha e. Ha e. Solo. Kembang lati arum gandane ati iki ya mung kanggo kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngejabahi. Ayo lo, Bagiman, goyang lagi. Sing tresno-tresno bojone kancane iki lho.